sukata marang soreng prang Nonton warung-warung mengawe acawata samya Cawata samya ngempalan Ore jane. Cawata samya ngempalan Narada Sukama Bapak, mangijo. lalu anggoti Saraya mangrangsang wayang Semar Badranaya paten nono wayaku Semar Kula rek ora ana guna kelawan paedahe kiai kaya mengkene kedarang-darang lagu jantrane uriping momonganmu Prabu Kusuma Kiai Lurah Semar Kula rek mung nemu wirang ora bisa njunjung darmaning kasatriyan malah keduga aku dinakwa gawe wiranging Sudarma Semar paten ana wae Semar Koden prayitna semulire kokal Didiyoni gondo Yoni gilar semeti tengahing latar Gemel masa duli monggo Den kepareng emut sampeyan niku santriya santriya tedhake ngantapa wijine ngandana lare kok lajeng paduka badhe nyuwun pejah kalih ngabdi menika lara-larahipun menapa Den monggo kepareng paring dawuh kaliyan ngabdi kula pun Semar sampun kalajeng miwah Delarung anggen dikandara menika mata awet matra Ujasa mboten wonten dina saha paedahipun Den lan maneka paduka kok badhe nyuwun pejah kaliyan ngabdi dika kula pun Semar niku enten napa ing atase wong lara utawi wong nandhang raga kemawon sami ngupadi tombo utawi wiragat ing pengangkah enggalo pinaringan singgang anggenipun nandhang raga lah sampeyan niku waras wiris kok ajeng kuwi penjani kowe menapa Den iya wong Semarian dikeparingake aku bakal matur mengkene Kyai pripun monggo keparing dawuh waktu dina iki negara Ngamarta umuming tanah Jawa nedhengi ketaman pagebluk Mayangkara Kyai nalika semana anggonku upaya Kanjeng Rama Arjuna wis ketemu nanging nalika semana Kanjeng Rama Arjuna rumangsa wirang rumangsa lingsem iya sapa panggonku upaya Darma nyawau Sudarma nedhengi Kanjeng Rama Arjuna marak sibo Kyai kanggo nebus lelakon iku aku pinitaya kelawan Kanjeng Rama Arjuna kineng upaya wujuding
Mustika Ratna kang linggar sangka palenggan yen to aku ora bisa mujudake iku mau. Kanjeng Rama Arjuna ora sudi ngakoni kelaman Prabu Kusuma minangka dadi putra Madukara Kyai. Sing maring dawuh niku sinten? Para pepunden Brata Pandhawa utamane Kanjeng Rama Kyai. Panjurana ngendi dodok seleng Mustika Ratna kang linggar sangka palenggan aku ora ngawuni ngani Kyai. Mongko sak jumblek krungu ya lagi Kyai ora semar. Kula suwun Paduka Dikandara sampun Mas Patosi penggalih dinten lugunipun. Sedaya lelampahan utawi pacobaning urip ingkang lumampah manungsa wonten ing Artapada menika boten badhe nglangkungi kaliyan kegiatanipun titah nanging wonten sok kala mangsanipun menawi ento boten tinambaran raos nedha nrima pandhuming dumadi wontenipun namung tobat mabet ketut lampahing angin pilanipun dinten kula aturi pitados kaliyan kurbane Gusti ingkang murbeng dumadi. Kula kinten Paduka Dikandara saged harupati wujudipun Mustika Ratna kang linggar saking palenggan wau den. Ora mengkono Kyai kok duweni kapitayan sing kaya mengkono. Mara wektu dina iki Kyai Badranaya paring dawuh perdine Mustika Ratna kang linggar sangka palenggan iku apa Kyai? Sampeyan kepengin mangertos? Iya Kyai. Aku kepengin mangerti perdine Mustika Ratna kang linggar sangka palenggan lan dodok sele ana ngendi Kyai? Ugi dadosna kawuningan Dikandara kula Bambang Prabakusuma. Milanipun sinebat Mustika Ratna ingkang linggar saking palenggan menika werdinipun mekaten. Mustika menika sampun mestani Endah Ratna menika pawestri. Linggar saking palenggan menika tegesipun oncat saking dunungipun. Menapa to sababipun medal semangke tanah Jawi kedhipun ketaman pagebluk Mayangkara. Tinggal medal semangke tanah Jawi kedhipun koncatan diwaning sandang miyos pangan dinten. Moreng sukma sinutma ya winaya ing asebut sumiban tawanging kalabu bambu kaning warono ya jagat Dewa Bathara wasisaning Bathara jagat Kyai Badranaya dos pundi waktu dina iki wangune tanah Jawa koncating jiwaning sandang kelawan pangan Kyai inggih panci kaluhuran panjrana ngendi dodok sele Kyai Morenggala paring dawuh aku kang bakal boyong sang Hyang Kukulun Bathara sadana kelawan Ewang Bathari Sri Kundur pring tanah Jawa Kyai. Nuwun mangke nggih den menawi bab perkawis menika tasih sinengker dening Adili Kondrat Nadyanto. Namung to ron salomba ingkang abdi kula pun Semar boten mantun caos pirsa kaliyan Dikandara kula Bambang Prabakusuma. Mangkono Kyai nggih
banjur kepiye pambudidayaku Kyai monggo sedaya lapan menika dipun aturaken kemawon wonten ngersanipun Eyang Dika kula kita mangke badhe wonten cecala saking Eyang Dika nggih ya yen to mangkono Kyai Derekno sak laguku wektu dina iki aku bakal munggah kayiwangan matur namasaning Kanjeng Eyang Tukulun Bathara Indra Kyai. Monggo kula dherekaken, Den. Tunggu